Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la hawla quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kagungan Islam ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Wa mawi genamastutat astu hum santi. Salam kagungan Indu Buddha ingkang dimulyakaken Sang Hyang Widiwasa. Dalah salam sejahtera kagungan Kristiani ingkang dimulyakaken Sang Yesus Kristus. Amit-amit pasang kalimat nabi tinobela malang tolak sari. Saking siku dendane Gusti Kang Murbengrat nun kawula nuwun saking para pisepuh adi sepuh sesapa kasepan ingkang hanggeng hemes tutileba ing pitutur ingkang dadlondi langkung dumateng para sarjana sujananing praja satriyan margari minangka patoladaning kula dasih ingkang dat kedhedha kalingga murdaning kawula alit ingkang satu bagya mulya. Para santriwan santriwati haji adal haji ingkang rinten dalu tansah sumanding dene kita suci wahyu ning ilahi pinangka panuntuning kiblating panembeng Gusti. Para tamu undangan kakung putri ingkang nampi pakarmatan dalah ingkang kawula hormati muda taruna. Kakung putri ingkang kula banggaken dalah ingkang kula tresnani monggo nuwun ing kalanggan menika sarengan amintasraya donga pangastana dhateng ngarepipun Gusti Kang Hakalka anggenya Bapa Supardi Ibu Suyatmi ingkang dalem karasan RT 21 Mojokerto Kedawong Sragenasi kepareng badhe hami suda amiwa siwi urun Cecapaka Maya putrang kakinasih Gendho Airala Santi Retnawati ingkang samangke badhe kawuda mangsang Bagus Eka Cahyadi putra angkatipun Bapak Supardi inggih Ibu Suyatmi ingkang mangka kalengan rahina punika para tamu kula kang tiluding dumateng Bapak Supardi kan Ibu Suyatmi supados kawula ingkang kepareng matur ngaturaken prantaman ingkang sampun cineret hamba bilih anggen kula marak matur dhateng ngarsa para pisepuh kathah ceweting mangandikan kawula ingkang boten sae dalah ingkang boten maranani awit kawula ngrumaosi cuba ing pangatosan dereng kebak ilmu babagan basa sastra langruk ingkang tumut dhumateng kawula sepindah malih para tamu kawula nyuwun lagu samudra pangasama ingkang tanpa upama awarata kados pundi nuhuni dawuh pinijipun Bapak Supardi Ibu Suyatmi rantaman ingkang sampun cineret badhe kula aturaken wonten ngarsa keluarga ageng dalah para tamu sedanipun dungkap wayane mangsa kala. Hamba briksang mangke Gendho Airala Santi Retnawati sampun purna ngadibusara saking sasana Tepas Wangi keparenga Ibu Juru Pangadibusana daya-daya mratesaken jengkaripun kang putra temanten putri kalenggaken dhateng sasana rinengga kagandeng Rama Ibu inggih panjenengan Bapak Supardi dalah Ibu Suyatmi sak sampun samangke purna lenggah dhateng sasana kalenggan rinengga kalajengaken pinangka pambayonge Sekar Mayang kami dateng kayu klebu Dewa Ndaru Jaya Ndalu ya Kalpataru panjenengan Bapak Cipta Suwarna ingkang kadibah pinangka cundakaning sesepuh ambedel Sekar Mayang ingkang kapreng astura Mas Sutarno sekalian Ibu Ginu Ibu Harpriyantini ingkang kepareng ngasta sesaji sekolending dalah songsong dumateng para tamu para kabar sepuh sampun kepareng Bapak Cipta Suwarna ambedal Sekar Mayang tumuju dhateng sasana cumundipun Sang Bagus Eka Cahyadi mugi daya kalarapaken dhateng sasana kami sudan ya sasana sak ngandhapipun Janur Malengkung sadèrèngipun keputumanten kami sedaya wonten adat widana long tinampen sawetawis sinten to ingkang kapijipi pinangka pangandika pasrah panjenengan Bapak Ismadi Muktari ingkang ajibah pinangka pangandika pasrah
badhe katami panjenengan Bapak Hasan Raharjo. Jinajan Bapak Suparno adalah Bapak Manto Paimbin mekaten. Dumateng para tamu lenggah bersepuh sampun pono long tinampil kalajeng dan dharma pujangga ingkang kepareng manggihaken Bapak Haji Mulyadi ingkang mangka nyang nyametaken sesaji panjenengan Bapak Suranto sesadi sampun samapta. Punapun kawisudan kalajengaken adat widana kacar kucur kurubungan. Ya Bapak timbang asa guna kula kembel bujana inggih kepareng Ibu Juru Pangadi Busana ingkang kepareng pratisus mratisaken nggih kembel bujana Andrawina inggih kepareng kerobongan makaten. Punapun kerobongan kula manten badhe sungkem tiyang sepuh kalih ingkang ngaji bahang leh pusaka panjenengan Bapak RT Kasio. Sak sampun purna nggih nyoba rumanten sungkem kalajengan foto-foto sesarengan atur panembrama ya atur pambagya harja wilujeng samangke panjenengan Bapak Bayan Hermawan Budi Setya ingkang kepareng pinangka panembrama ya atur pambagya harja wilujeng jinajan Bapak Tugina adalah Bapak Karno mangkaten. Makaten pertama nggih kula ngatur rantamen mbok bilih sampun sakwetawis anggenya para tamu lenggah ngrantu acara ingkang samangke badhe katur. Sekedhakna anggen paduka para tamu makaten nuwun kawula nuwun. Sembung ya telanganing galang yo ngeglar padang muncar tinon lir kekoneng sorong sorot etan padang kasor lan pajari himmohan awang ring mujanco tetala saking parampara keparenga risang temanten putri Gendho Ayu Rara Santi Retnawati mbok bilih sampun kepareng purna ngadi busana keparenga Ibu Juru Pangadi Busana inggih Ibu Rias daya-daya mratirisaken risang temanten putri daya kalenggaken dhateng sasana